dipisah, aja dipisah. Niwang Sukmana Mangadin luwih kana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara. Koko Prabu katuran pinarak lenggah ingkang sekeca rawuh jengandika wonten negari Ndarawati Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Nggara. Yai Ndarawati ya. Kaya ora kurang prayoga raptanipun Kakang ana ing praja ing Dwaraka. Pun Kakang ngaturake pudyas pangastawanipun Kakang katura marang Yai Prabu Ndarawati. Koko Prabu kula mundhingga jimat dayanana ing kasantosan Bapa Penemban Durna. Katuran karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima. Oh, kandhak blekuduk swalu gembol sumarante hawela. Lha nuwun inggih, Ger. Tansah pinaringaning kawidatan ring sami kala sawanipun ing Mbok ing Sukalima mangya widodane skala. Sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng ing Bapak ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndarawati. Inggih Bapak, kula tampi akarya Bambang raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Ndarawati. Dene rawuh jengandika Bapa Penemban Durna sumawana Koko Prabu wonten ing praja Dwaraka. Koko Prabu Mandura. Kresna, iki lho wonten timbalane ngadhawuh. Wale-wale apa? Praptanipun Kakang ana ing praja Ndarawati iki sayekti ora duwe karep pribadi. Nanging pancen ana bab ya kuwi sumaningpun Kakang ana ing praja Dwaraka bareng lawan Bapa Penemban Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana. Ana bab ingkang bakal ndaturake marang Yai Prabu Dwaraka. Ya gandeng pun Kakang tinemu taruna. Lan ana pinisepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi Bapa Penemban Durna. Mula apa ingkang bakal ndaturake mau lumantar Bapa Penemban Durna, Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Bapa Penemban tumunten ngaturi paring dawuh. Menawi dados wigatosipun dene paduka Bapa Penemban Durna rawuh wonten negaring Ndarawati. Oh inggih, matur sembah nuwun, Ger. Ingkang sepisan tuwi dhateng kawilujenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndarawati. Dene ndungkap angka kalih leres kendhikanipun anak Prabu Baladewa bilih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjihaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat. Inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa. Ngibaratipun kembang hambabar gondo arum. Satemah kathah sakathahing kombang nedya necep dhateng maduning sekar menika kala wau. Inggih, Bapa Penemban Durna lakar kalersan mekaten nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumandhak wonten negaring Ndarawati. Oh, dadi menawi ngaten leres nggih. Leres jengandika anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi boten lepat ingkang putra menika kaparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Loro Temon. Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika Endang Loro Temon. Ah, Loro Temon kok Loro Temon. Loro Temon. Menika ugi leres. Inggih, kasinggihan mekaten Bapa Penemban Durna. Oh, lah menawi ngaten cocok kaliyan menapa dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bilih catosipun sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negaring Ndarawati menika nuruti penangisipun putu kula inggih menika wonten Semana Mandra Kumara. Anggenipun sampun pinten-pinten Candra menika gandrung-gandrung kaliyan setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu, sinten to wanita ingkang ndadosaken bingung raos sing manahipun putu kula Lesmana Mandra Kumara? Piyambakipun Walaka prasaja jujur kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kaliyan putri Ndarawati nggih menika pun Endang Loro Temon. Loro Temon lho Bu. Nggih Loro Temon. Bila lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndarawati. Lah gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumunten samangke wale-wale menapa nggih? Sowan kula menika nedya ngebun-bun ing jangan jejawah sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis.
ngemis dhateng paduka anak Prabu Indrawati wonten suka lilane penggalih ingkang putra-putri endang lara temon menika mangke badhe kula beta utawi kula boyong wonten negaring Astina ingkang wigati badhe kula jodhokaken kaliyan putu kula Punesmana Mandrakumara menawi kepareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Ndrawati lan Ngastina mangke saya rumaket anggenipun kekadangan jernyatanipun sampun jodhokaken putra paduka kaliyan atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putuka Lesmana Mandrakumara. Nanging menawi boten nuwun sewu lho nggih. Sowan kula menika sareng kaliyan ing Ngaraka Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Menapa kirang kiyat anggen kula munjuk atur menawi sampun wonten seksinipun Nalindring Mandura Prabu Baladewa menika nggih anak Prabu Ndrawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka giri-giri nanggana magawe gelarira wang-wang sidemataning Pasewakan Negaring Ndrawati nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun Begawan Durna utusan saking Negaring Astina dinampi nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi kendel legeg datan mubah datan musik nganti kaya pratima piyak ngarsa tangepe ngurus bonamu apa to kang dadi darunane ora numanten kok ora Gajah Mada saka Pandilan kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel Kilurah Nalagaring Kilurah Petruk Sumawur Kilurah Bagong ing Dumrajok tanpa harapan karya kaget kang samya mulat mongko dudu wayahe jernyatanipun upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah kelawan Sira Yayi Prabu Ndrawati mestine nek ana wancine dhewe ning mbok menawa ana wigati tangen lamun para kan sowan sore-sore ngene iki ora mesti ora bakal sowan timbal pisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ngabdi Nalagaring kunjung Rasa Paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya ingsun tampa pangestune ingsun tampanana kula punika jimat dene tungkap angka kalih malih-malih menapa lujang dereng sambi kula sowan kula tebih saking rubeda boten angka setunggal menapa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Nalagaring ingsun tampa pangestune ingsun tampanana ing salajengipun wiwit bidal saking karang kadempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ing pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestune ingsun tampanana ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking karang kadempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Petruk nun kowe wae Petruk ingkang matur
Nala Gareng kok mung mubeng wae. Ora ndang tekan-tekan nggone. Dekno nek menyang nomor 1 neh. Oh, gepera. Kula saka omah wis dandan dithing. Bareng kon matur ra iso. Dekno kaya ngono pengarep. Sabar ya, Neng. Ora apa-apa. Aku wis biasa direke ngene. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo nggih. Dungkak mongko kalih kula menika namung dipun dawuh supados nyatakaken pekabaran bineta Mbok Bakul sinambi wara najan boten dipun sadi. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat iki putra nggonku nemu. Lah niku karep kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petruk, pawestri tegesipun wanudya. Iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Lara Temon? Iya Petruk, Endang Lara Temon. Wo, bener kok Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Lara Temon terus dimasak wae, Truk. Maksudmu piye? Endang Lara Timun. Timun jempol. Temon kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong ki janjane ngalahke aku lho malen. Endang Lara Temon leres. Iya Petruk. Weh lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darepe putra angkat? Nggih. Le nemu teng langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilong kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petruk. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku nang ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton ki ora ana tatarane wae piye. Lereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Lho, yen ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mung nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing tok tresnani? Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Lara Temon, ngakune saking negari Ndarawati. Terus bapak nyeluk kula kali-kali kali bapak. Gong genahna sinuwun Ndarawati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Lara Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak jodoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuhe bapak gandeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh nek kagungan putra angkat naminipun Endang Lara Temon. Mula dinten menika kula ngebun-bun enjangan jejawah sonten sowan kula namung badhe ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodohaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba kula aturi paring dawuh rerubanipun menapa pepanggilipun menapa nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Jaja muntap liring netap duka yayasinipe nekra kocak ngondarandir hidup nyomangolon saka wadana nira mbranang ing
gondok blaguduk sualu gembol sumerante hobelo. Petro, aja kaget aku ing mampake karo kowe ya Petro. Aku sing methokke karo kowe. Lho, nyuwun pangapunten, nembah Durna. Wigatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah teng ngajeng Sinu Prabu Ndawarawati? Aku arep wangsulan karo kowe. Wangsulan babakan Endang Lara Temon. Lho nyuwun pangapunten. Endang Lara Temon menika putranipun Sinu Prabu Ndawarawati. Panjenengan mboten dihak babakan Endang Lara Temon. Kosek. Nang Lesmana Negara Ndawarawati kuwi dhisik Durna mangane kowe. Lan kowe ngerti, dadi wong pangertenmu. Yen prataku ning negara Ndarawati iki sayekti uga nglamar Endang Lara Temon bakal tak dawakaken Lesmana Mandrakumara. Mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan nang ngersane anak Prabu Ndarawati. Kowe aja waton bisa ngucap dina samengko Endang Lara Temon bakal kaboyong ana ing negara Ngastina. Mula kowe ngalah ora usah dadak mboyong Endang Lara Temon bakal tak dawak karo adimu anake angkat Semar Badranaya. Ora pantes ora sak trepe yen to Semar kuwi ngangkat duwe putra mantu mangko putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo gitoke? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedibal, mung Panakawan, mung kere, mung wong melarat kok kepengin duwe anak mantu, anak ratu kuwi. Cecak nguntal cagak cebol kaya wulan ngutong ngitung-ngitung. Wah! Loh. Panus maning jajaran sukertane bawane iblis lalat. Wah, Petro, gembelo sirahe, gleleng pacahe, ngilangi tata krama wani glandang karo bapa Penembantono. Petro, leren ora. Terus sakniki gandeng kula ra entuk mungsuh. Sirmu piye? Ngejak piye karo aku? Wong sencaki ira melu apa-apa kok tok tantangi ngopo? Lajengipun mboten napa-napa. Kula malah seneng dipun tantang Lolo Garing. Ha wis entek mungsuh. Arep mungsuh sapa iki? Nek rasa entuke wah cilaka kula. Lolo Garing ngojo. Pati Udawa brek. Arek kaya dadi Sinuwun Ndarawati. Dawuh patih mah dipreke. Ndara secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malah. Menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa Durna kados pundi? Petro kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petro nguneke Semar wong gedibal 17 wong alih nyolamipan wong kere. Petro mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petro dilarak. Sampeyan dilarak karo Petro kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndarawati. Mboten kanyara. Bokong kula saking mburi. Wis ora timbang niku. Loh, Dimas Setyaki. Dia terima. Ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampeyan. Rupawani Jembarwani. Piye? Milih sing Jembar apa sing Ciut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong kok sak kepenan wah, ponokan ora apa minggat karo negara turune kandhang negara Garing.
Ayo. Wis bibiti gegeran saiki tinggal lunga kok. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali ning Karaka Dembel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dhaup karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah ning nganti iki engko Sinuwun Mandura nesu tenan, duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk kanggo nenggala piye? Mikir terus. Lho, bar maju kok. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus. Luwih becik ndodok. Jempolmu merocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus aku sing arep nandingi. kowe wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Sing tak wedeni awane. Tak tekad tak tohi pati, pokoke adikku kelakon ra pati. Ya wis ngono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan aku. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asat. Piye? Rene ya, rene ya. Piye. Arep genahke aku. Nggih apa. Jare Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asat. Aku duwe kowe. Wah, Duwe wong duwe. Tak tamake gunung jugruk segara asat. Tenan. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk, kudu nganti sak jugruke. Kudu gempal. Alah cenah. Bagong Petro kareng ora minggat kelantan. ngopo? Mencicil matane ngopo? Mata-mataku dhewe kok. Ana wong mendelik matane kok delekke mencicil matane. Arep digamakno ki bagonge matane semene ki. Ora usah mencicili matane wis gedhe. Lho, wani karo Baladewa. Ngopo kowe nesu-nesu? Kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora saka Karaka Dembel? Nek aku bali, penak awakmu. Aku wis penak awake, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo Endang Lara Temon. Wah, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo githokmu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi. Nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Aku ora sok digitok-gitokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek basa Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan masalahnya apa ini? Masalah apa? Bagong sabar, Bagong sabar, sabar. Aja dipisah. Wajahke wedi aku karo Baladewa. Aja dipisah, aja dipisah. Mbok modar mbok men. Siapa iki, Mang? Aku ketok cebleske cagakane. Sing nyekep aku sapa? Sing nyekep aku arep ngopo? Aku sing misah arep ngopo?
Edan. Wah. Kok misah ya misane ora dijebleske sagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Gugu karepe dhewe kok mburi kene. Engko nek kok Prabu nesu tak cegate. Lungguh mburi kene. Terus kowe ngapa nang kono? Kene mburi kene. Yo. Sampeyan ngapa tang mriki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo pono kan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gareng malah mripate mlirik. Kerae. Oh. Iya aleman iku. Ha pincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemaku keder ora. Manungsa ora tatan tipul kan glandang ngono kan. Yai, aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungsa ora tatanan. Derajate ceplek, derajate ponokan ming bature kok ngalah karo ratu ki. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejekane menungsane. Apa anggap aku wedi wae? Hah. Minggir. Minggir Yai Prabu. Yai Prabu cengelmu mlotrok kuwi. Wis ta weruh cengel mlotrok lho. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apik lho. Wis ora usah cerewet. Kowe. Meneng ora kowe? Meneng ora kowe? Meneng, ora usah. Koko Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kula aturi sabar. Sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi ganen lunga. Ya Gong lunga. Gah. Kaya kata-katamu ora jelas ya Gong lunga. Lunga. Mong. Kene kok. Panggrese nyaut-nyaut omong aku ditenono. Sampluk iki wonengen. Ku dadak rating. Ya ora ngono. Sampluk iki kok dadak rating ora. Koko Prabu aturi sabar. Awit wonten atur saking anak kula Endang Loro Temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang Loro Temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani Wanara Seta. Mandelanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Monggo gajahe kudu isa tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Oh, wah latar. Yo, yen mancing kaya mangkono. Aku tak matur ngarsane Kyai Prabu Duryudana. Babakan perkara iki supaya enggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mboyong Endang Loro Temon. Koko Prabu mugi-mugi kesaged kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos Koko Prabu sampun ngantos kados lare alit.
sewu sinuwun menapa kula inggih kedah pados napa jenenge gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekaten. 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 Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru? Wambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti Wanara ingkang ngulse putih. Wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa Kawi. Wanara ya apa, Rek? Wanara ya apa? Bakso. Ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Duh. Tahu guling. Tahu guling apa? Kowe mung panganan terus kok. Aku urung madang, Bro. Ya mulane kuwi omong. Sing tak eling-eling bangsa olah-olahan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut kusika. Ae sing senengane sok gane nyikut to kowe yo. Wanara kusika seta. Heeh. Seta iki putih. Ha iya. Kusika iki manuk ya, udu. Wah, heeh, ana sesamune kusika. Kukila. Kae manuk, nek kusika iki udu manuk. Kusika ki warna. Oh, berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wis do bali. Do bali, do matur karo bapakmu. Aku wegah ngrungokke omonganmu iki aku wis wegah. Iki isih perlu dibahas iku kusika ki lho. Kuwi artine apa? Engko nek adek matur karo bapak ya ora ngerti artine lah goleki nendi. Ha iya. Kusika ki bener karo si Gareng mau warna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wah, wis ora. Kusika ki warna utawa kethek warna putih. Wo, menyerah. Ah iya. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae engko gek matur karo bapak. Ya. Mandeng ora-ora mbok ora Rek. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng ora-ora mbok ya, Kang. Ya. Mangkat Suluki apa langsung iringan? langsung iringan nganggo suluk ndandake wektu iki ora suwengi. Ya ya. Ya. Semarika den prayitna semuriris. Semuriris iko balik. Sabar Giden. Sarawuh sampeyan kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah. Yo Kakang Semar, yo Dipol. Loro Gareng Petruk Bagong piye kabare? Karo matur sanipun Bapak. Bae wonten lepat aturipun ing Putra Petruk nyuwun pangapunten. Pun kelampahan kula sowan Sinuwun Ndorowati. Sinuwun Kresna Panci kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon.
Nalika semanten kula suwun badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel nyarengi Begawan Durna nipun badhe ndhawuhaken Ndara Lesmana dadi geger. Dadi rame nggih. Ning disampe utawa dipisah dening Sinun Prabu Ndarawati lan paring dawuh. Sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna inggih menika Endang Laratemon wonten saged ngaturaken ruba pepanggil. Wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing ngembisa tata jalma sangajengipun kedah dipun beksani wanara ingkang pusika seta lesipun putih kedah beksa sangajenging temanten kakung Pak. Mareka den prayetna samuri reseka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti dadian jentung Kilora Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Senet midhanget aturipun ingkang putra nggih Kilora Petruk tanggaping Gatiri Sang Arjuna Siga merpeki unggahaning Kilora Nayantaka Polat para Sang Arjuna ismanya ingkang manungsan Kakang Semar ora usah dadake wahaya ing penggalih yen Kakang Semar bisa menggalih kanthi wening Janaka wae wis tanggap kelawan apa kang dadi ature Petruk gajah ing bisa tata jalma kuwi kadang bayuning Kakang Jodipati Gajah Setu Bondo Wanara Kusika Seta ora li kejaba mung Kakang Anoman kendali sada Kakang ora usah dadak Kakang Semar ketayalan upaya reruba pinanganten kakung Janaka lan Kakang Mas Jodipati ingkang bakal keduga ngaturake reruba pinanganten kakung Kakang. Senet Pak Ndara-ndara tanggaping gati goleke ruba pepanggil Bambang Senet ndaramu wae tutna aja nganti kijenan lho Le titiyani gandayani tresnya sing langit kelap-kelap katon lerken sanging risang mawe gandrung
Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dias Baliwur. Iladan. Kaget atiku. Bareng wono tik brasara ning Gosela mangling kene. Ora palangi kaya adikku tunggal Bayu. Werkudara. Wah, setu bondo kakangku ya. Ana apa? Sowanku ning ngersamu. Ing wigati amung kepengin nyuwun tulung karo Setu Bondo. Bisa nglulusake panjangkaning Semar Badranaya. Ala dikaya ngapa Semar tau tate labuh karo Gajah Setu Bondo. Ora gelem ora gelem kowe bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Lho, wigatine dadi serah-serahan pinanganten lanang menyang negara Ndarawati supaya kelakon penjangkane anak angkate Semar Badranaya nggone dhaup karo putri Ndarawati. Yen aku gelem, tegese kowe sing ngaku aku tunggal Bayu. Nah yen aku ora gelem, wah. Tinimbangane aku bali ditukani karo Kakang Semar, luwung boyo eneng kene kowe tak ruda paripeksa kowe lah dalah. Bang Mangarono katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani goro sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca wah upama tak selak ana tanpa guna yo Werkudara aku sagu yen pancen sagu. Ayo tak derekke sowan menyang Karang Kadempel. Ayo Werkudara Jakaya bocah cilik. Munya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh Raden bekti kula ya Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman yen to Kakang Nayantaka dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal dhaup karo putri Ndarawati putra angkating Koko Prabu Ndawaraka ingkang wangi endang loro temon nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambyantuning Kakang Anoman. Lho sebabipun menapa? Sebab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani wanara Kusika Seta. Weh lah nadyan kula menika sampun keladuk yuswa. Kula menika sampun sepuh, kula menika wong tuwa. Upami kula menika joget, upami kula menika beksa, mesti kemawon napas kula sampun boten kiyat, namung gandeng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wangsul wangsul nglabuhi dhateng gesang kula. Monggo Raden kula dherekaken prapting Karang Kadempel.
ing jagato mungo-mungo sapucaking wukir mareba bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung ucap kacarita ganjanging carita Grisung kamunggel kawi Raden Werkudara wis prapteng karang kadempel Raden Arjuna wis prapta karang kadempel wis samapta pepanggil ruba pinanganten kakung saking karang kadempel sigra Bambang Sret Anite Gajah Kyai Setu Bondo sangajenging Gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta nggih sang Anoman sakwingkingipun Bambang Sret Lurah Semar sak putra Nuragaring Petruk Bagong Datan kantun pangombyong nenggih satreng Madukara tuwin satreng Jodipati Raden Werkudara putramu angkat nggih kowe lah dalan nyolong pethek atmajaning Semar lah kok dadi kaya Dewa Asmara Ngejawantah lah wong niku Girilusi jalma tan kena kirira Werkudara ya ngombyong manten karang kadempel Arjuna inggih dados pangombyong Koko Prabu lah dalah syukur-syukur lah terus apa panjaluking pinanganten putri wis bisa kalaksanan lah niku enten Gajah sing iso tata jalma niku Gajah Setu Bondo dulure Tunggal Bayu Ndara Werkudara putrane Sang Hyang Bathara Bayu Wanara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma wah saiman wah udus kowe lho wong Anoman saiman nggih Anoman Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya kera berwarna putih wah lha yen ngono cocok kabeh lah mestinipun senet wonten dawuh sinun anakku Endang Lara Temon wujude kaya ngene apa kowe trima nyatanipun sampun dipun jodohaken dening panguwasaning dat kang murweng dat mbok menawi menika sampun jodoh dawuh kula kados menapa kawontenanipun Endang Lara Temon kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin Temon wonten dawuh Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar ya mung wong ceplek ya mung drajating Panakawan tresna menika mboten krana derajat lan pangkat tuwin mboten krana bondo donya mbok menawi anggen kula dawuh kalian tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar diseksekake marang para nalendring padha rawuh. Menika langkung mrayogi. Wis gambuh kaya wis cundhuk penggaling Sang Bambang Senet tuwin Endang Lara Temon
Nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning dat kang murweng dat. Sigra astanipun Bambang Sret anyandak astanipun Endang Loro Temon. Parandening mangke gumaregel. Bambang Sret miwah Endang Loro Temon brol riwe hamara waryan. Dical wujuding putra putri kekalih tanah sanes kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari.